Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ma'am mubarakan. Gusti Allah niku panci sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan nggawa barok. Ngucap kathok ya pelit jenengan. Ulang. Wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barok. Mula sing kenging toyane udan sampai wau plastik mawon kloso tiker nggih payungan. Nggih to, Bu? Justru badane tambah sehat walafiat. Sing kenging toyane jawah wau mudah-mudahan sedaya penyakitnya diangkat Gusti Allah. Pun paringi badan sehat kangge sangu ibadah. Amin Allahumma. Niki dalem minggah setengah sedoso. Berarti mangke mandap selesai cekapan jam pinten? Ya sing manusiawi. Niki ya mbok ya pengerten karo pengantin anyar. Malam setu. Berarti sik ngendikan malam setu ra ilok dadi wis nglothok khotam Fatul Izar niki. Nggih mboten napa-napa, panci sing percaya nggih monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Panci teng Fatul Izar niki khusus kiat-kiat kangge pengantin anyar. Pengantin lawas nggih mboten napa-napa. Pengantin bodolan pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Niki khusus ingkang tesih kepingin kagungan putra. Halo. Sing tesih kepingin kagungan putra, maka menawi nderek Fathul Izar, amangka nek malam setu dianjurkan suami istri tidak melakukan anu. Ya rasa takon anu napa to? Agi angel-angel nggone jelaske. Soale jarene Fathul Izar, kalau suami istri kok melakukan anu pas malam Sabtu, kok ternyata njur ngapunten Allah ngridoni dados anak, maka anaknya dalam tanda petik dados gila. Gila niku bukan stres gangguan kejiwaan. Gila menurut Fathul Izar niku diomongi angel, diomongi bantah, diperintah ngaji susah, senenge bantah-bantah, nyolot-nyolot.